Marmoyo Ucul bersama Mas Yudi. Yuk, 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 yuk. Ayo Marmoyo Ucul. Oi, oi. Awas, awas, awas. Awas, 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 awas tuh. Lo, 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 lo. Oi. Wah, ah. Yo, yo, oi. Oh ya. Ha, eh. Oh ya. Ha, eh. Oh ya. Eh, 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 eh. Yuk, yuk, yuk. Ya. Iya, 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 iya. Das. Iya, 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 iya. Buka sitek gas. Loh. Sampun, sampun, Pak Yudi. Oh kendangnya jaluk geleng, gedure bareng. Pak, lu jeneng Pak Ije, Pak. Hop, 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 hop. Kursi ajur mengko korsine. Monggo campur sari meleh untuk para tamu monggo dipun aturi tetembangan manis nggih. Campur sari Gondarum diajeng Triani monggo. Ya wes. Hey. Yo. Gondarum campur sari. Gumilang entertain. Ayo Pak Yudi. Manis dek kowe pancen manis. Tambah manis yen ora gelem lamis. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Saya bisa ngrontokke jantungku. Yo setengah mati aku tresno kowe.
senenge godho Pikire sire sadude kulone Jawa kowe camanes dasare prasojo Pak Haji Sugeng Dalu, Pak Haji Karno, Mas Galih, mau nyanyi mau Mas Galih. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis, yen ora seneng lamis, yen mesem manis sing ngumpuli madu, kaya bisa rontake jantungku saiki wis ora setengah mati aku tresno kowe pasar turi mas ning Surabaya lo ya disampeyan senenge godho pikire sire sadude kula